Rasulullah,
Alhamdulillahirabbil alamin. Wong Niken Salindri munggah kae ora do geger bareng sing munggah iki dudu Piyayi Putri kok ramene. Awas Satpol PP, awas. Alhamdulillah. Dan luar biasa no. Dan sing dianti-anti dadi bukti sing ditunggu-tunggu wis lumaku. Ya. Sowanana laladan Simbatan Kulon Desa Simbatan. Nguntara Nadi Magetan. Ya, Saelingku yen ning Nguntara Nadi wis nate, ning yen sowanana laladan Simbatan lagi bengi iki. Apa? Ngono. Ning alhamdulillah wa syukurillah nadyanto lagi sepisanan awake sowan mrene parandene para sutresna budaya, para pecinta wayang kulit, pamirsa Ringgit Purwa nganti ndludak semene akehe tekan dalan njaba kono do mirsani nganggo layar. Ya, nadyanto isih sepisanan ya, Mak. Ini sebagai bukti bahwa warga masyarakat ing Simbatan Nguntara Nadi, penonton wayang di Simbatan Nguntara Nadi adalah salah satu promotor lestarinya budaya wayang di Indonesia. Ya. Kelok temenanan ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Nah, iki awake dhewe sowan ana daleme Ibu Sriyatmi. Oh, Mbah Sriyatmi. Ingkang kembulanian kalian para putra-putranipun becik Pak Yayan Budi Santoso kalian Pak Edwin Suroso Mulya sing kondang Piyayi Dermawan iki Pak Rasa kuwi. Pancen kaya ngono. Dene hajate ya kuwi iki wilujengan, Nduk, wilujengan 1000 dinten sedanipun almarhum Mbah Sarni. Oh, 1000. Kaya ngono kuwi. Kejaba saka kuwi ngluwari nadar utawa ngluwari ujar. Nalika Mbah Sarni mbiyen kuwi isih sugeng nate paring dawuh, besok lamun ta kagungan putu utawa wayah yen putu-putune disunatke utawa dikhitanke utawa diislamake bakale ditanggapne wayang ngundang dalang Cahya Kuntadi. Oh ngono. Ning garising kodrat beda keparenge Pangeran siji panjenengane Mbah Sarni wis piniji sowan ana ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah iki lho sing jenenge anak lanang sing soleh, anak lanang sing mursyid, anak sing birrul waliden bisa ngangkat derajat kamulyane wong tuwa ya kaya kadang-kadangmu sepuh ya kuwi Mas Yayan karo Mas Suroso kuwi tetep eling nadare Mbah Kakung, Mbah Sarni, mula ripalungguhan iki diseksekke marang sedaya para lenggah, sedaya para penonton, sedaya para warga masyarakat. Bilih nadaripun Mbah Sarni sakmangke sampun rampung sakmenika mboten wonten ingkang ngutangake, mboten wonten ingkang keputangan, sampun dipun lunasi kalian para putra-putranipun, dipun sekseni kalian para sedaya warga masyarakat andadosaken sukmanipun alusipun Mbah Sarni manggih mulya wibawa wonten swarganipun Gusti Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kaya ngono kuwi. Iya Mak, iya luar biasa matur sembah nuwun. Tur ramung wayangan tok, Nduk, wingi wis ndonga sesarengan. Iya, rencanane jane sesuk bengi kene pengajian akbar sing kepareng ngaos ya kuwi Gus Idam. Ning gandeng Gus Idam ki pas ana jadwal dhewe, insyaallah sok diundur tanggal 12 sasi 12 ya kuwi taun iki arep ngrawuhake Gus Idam. Nganti kaya ngono kuwi. Kaya ngono kuwi apike. Mula wabil khusus awake dhewe ngaturake panuwun karo Mbah Putri, Mbah Yatmi, lan ugi Pak Yayan. Lah mboten kata lumpen teristimewa dumateng Pak Edwin Suroso Mulya sing pancen kondang kaloka piyayine brehweh anggene tetulung marang pepadane urip, tetulung marang tangga teparo karo keluarga lan masyarakat
pancen patut diacungi jempol. Banyak ya kuwi kegiatan masyarakat sing wis dibantu karo Pak Rasa, sing wis disumbang karo Pak Rasa. Muga-muga ndadekake ya kuwi desa Simbatan penuh berkah. Yen pengin tambah berkah taun 2017 lurah ya Pak Rasa ae ngono lho. Amin ya rabbal alamin. Wong panjenengane Pak Rasa ki piyayine mendel kok, Mak. Ora ngersake sing piye-piye mau tak suni prisa. Alah mboten, Pak. Kula niku ngopeni pitik mawon pun marem, ngopeni ayam pun marem. Batinku ya bener. Lek dadi lurah ki janjane ya rekoso bener ora ana sing ngelem. Parandene nganti lurah ki salah ngedum sembako kok salah. Ngono ki wong sak desa le matak-matakne ra leren. Ayo ngono kuwi. Nggih napa mboten, Bu? Nggih. Luwih apik dadi bakul ayam, usaha ayam, daging ayam ngene iki ora perlu rekoso, wayangan ya enteng, ora ngenteni ayam sak trek. Ayo. Kaya ngono kuwi. Ning ewadene kok diparingi amanah karo warga masyarakat dasare di pangestoni kalian para sepuh adi sepuh kepengin bangun ana ing Simbatan kene ya insyaallah bakal ya maju panjenengane. Ya, amin ya rabbal alamin. Lah gandeng intisarine iki ndongake marang leluhur sing janjane, Nduk. Wilujengan utawa slametane piyayi kang wis seda kuwi yektine ya ana dalile, ana dasare. Ana dalile, ana dasare apa, Mak? Manut dawuh ya kuwi Sayyidina Umar. Panjenengane kepareng-paring dawuh lamun to sedekah yang dikeluarkan keluarga yang meninggal dunia utawa fadaan. Oh iya, yen ning desaku diarani pidaan ngono kae. Setelah pemakaman jenazah ganjarane akan bertahan sampai 3 hari utawa hari ketiga. Mulane ana 3 dinanan ngono kae. Lah, sedekah yang diberikan di hari ketiga akan bertahan sampai hari ke-7. Mulane ana 7 dinane ngono kae utawa 7 dinanan. Ya, sedekah di hari ke-7 bertahan sampai 25 hari. Maka dipraktiskan, dilanjutkan sing jenenge slametan 40 hari dan seterusnya sampai 100 hari. Terus mendak siji, mendak loro nganti nyewu yektine dungane anak sing dilambari rasa sedekah. Nyuwun pangestu marang tangga teparu sanak kadang pawong mitra lan ugi nyuwun pangestunipun para kiai alim ulama. Kuwi yektine gedhe dayane tumrape piyayi kang wis murut ing kasedan jati. Ya. Kejaba Mbah Sarni dipun paringi tentrem wonten ing kasuwargan, Mbah Putri, Mbah Sriyatmi ugi dipun paringi panjang yuswa, sehat walafiat, tentrem penggalihe, kabeh para putra wayah pinaringan dados bocah ingkang soleh lan uga bocah ingkang solekah. Mula ripalungguhan iki ngaturake lelagon alamate anak soleh. Ya. Salah satu tanda-tanda anak soleh ketika orang tua sudah meninggal dunia selalu mendoakan kaya sing ditindakake dening keluarga ageng Bu Sriyatmi ing ratri iki. Ya, ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Banjur sing kepareng nyebawa alamate anak soleh sapa? Yen Bukesi nembang sinom wis kulino, pangkur wis kulino, jajal yen nembang islami ngene kira-kira panjenengane pantes apa ora, luwes apa ora? Oh iya, Monggo Ibu Sukesi Rahayu klaturi ngaturaken alamate anak soleh katur dumateng Pak Yayan, Pak Edwin Suroso lan sumprambahipun sedaya keluarga ageng ing mriki. Wah iya, ngono. Monggo Bu Sukesi Rahayu, sarjana seni, magister seni.
alhamdulillah wis kumandang ya ki mau alamati anak soleh. Hebate gamelan iki kaya ngene. Iso nggih nabuhi wayang, nggih tayupan ya penak, klenengan ya kepenak, nggih ketoprakan, nggih ludrukan, nggih kosidan ya apik kaya mengkene. Ha iya nggih adroh ya malah luwih komplit kaya ngene. Aja meneh kok nggih selawatan, nggih nabuhi wong mendem lho iso lho. Iya apa? Karo tele-tele ngono iso kok sian gamelan. Iya. Iya mak, iya pancen ya sing jenenge gamelan iki simbole persatuan. Pancen kaya mengkono kuwi upamane piyayi nyewu ngene iki pantese pancen yen gelar wujude pertunjukan utawa hiburan utawa apa wae siji wayang loro pengajian. Ya apa? Wong nyewu lho, Nduk. Langka lho piyayi nyewu wayangan kaya ngene iki langka. Ning bareng digagas, bareng dipikir nyatane ya sambung, nyatane ya kepenak, nyatane ya luwes banget ki. Iya. Sing ora luwes iki lamun to wong nyewu terus nanggape son horeg kuwi ora luwes kuwi. Heeh, ngono kuwi. Terus ngangge diji barang ayo. Iya, matur nuwun ya, Mak. Alhamdulillah iki kancane pirang-pirang kejaba sowan sak gutrah kanca-kanca Madangkara saka Karanganyar Surakarta, kanca-kanca pengrawit jangkep. Iya, karo Mbak Yu Waranggana sing menik-menik kaya benik atom ya komplit. Iya, ketambahan bintang tamu sing pirang-pirang kejaba genduk Niken Salindri. Iya, engko ana Mas Mio barang sik ketambahan ya kuwi para endi mau wong-wong mau doan. Hah? Done endi? Oh, tasih teng lebet. Iwa nggih. Tasih nyisihke. Ha iya, ngono kuwi. Wah, jan luar biasa. Cantik-cantik. Mau sing nomor 3 kokono iki brebetan kaya winong ya malah. Ha iya. Ayu ngono kuwi. Awake dempal-dempal gedhe-gedhe. Ha iya. Ah, jos tenan. Coba saiki minangka pemanasan luwih dhisik tak nyuwun karo anakku wedok Niken Salindri mumpung wis rawuh. Arep nyuwun sing kepiye? Sing klasik luwih dhisik. Klasik. Nah. Sisan gawe iki lho Nduk minangkani pamundhut. Nah, iki coba yen ngene iki piye? Iki selalu hadir di dalam pertunjukan dalang siapapun juga. Pokoknya wilayah Magetan, wilayah Ponorogo, Madiun panjenengane mesti kepareng rawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saking nah iki Mbah No Kulit Petung Rejo. Nguntara Nadi ngersakake gending pepeling lestari karo tambal ban. Ya, kagem Bapak Surasa, Ki Cahya Kuntadi, Mbah Trima, Pak Guru Yitna, Pak Sun. Sapa iki? Nggih. Nggih, heeh tulisane ngono pancen. Pak Sun Gondrong, Pak sapa Saipul, Pak Kaji Endi. Ha iya, Njajal bawa dandang gula pepeling. Ha kaya apa nggih. Coba niken men ngaturake ayo nggih. Pamundhut saka Mbah No Kulit sing biyen wis paring tandha tresna karo awake dhewe wujude sandal kulit temenanan. Iya, isih seprene, isih kare siji tangke Jumatan ilang kok, Nduk. Ayo. Sapa ngerti sesuk diparingi neh. Ayo nggih. Ya, Nduk, kan? Ayo. Pripun niken ngadeg? Niken ngadeg. Niken ngadeg setuju? Sing banter sing semangat niken ngadeg setuju? Setuju ae kari nontone ndek ae. Sing nonton ya pirang-pirang sing nanggap arang-arang gumun ya. Ngadeg kok Nduk alon-alon Nduk coba kaya apa. Nah, ben marem piyayi kene ayo. Nano. Niki jumeneng, Pak. Iya, jumeneng. Kaya apa? Mboten napa-napa. Ora apa-apa nggih. Nggih. Dasar ya dedeke kaya ngono. Ayo.
Ganti Mbak, ditinggalne. Tibane kudune E. Iya, Pak. Heeh, ra apa-apa lek Cahayu salah ra masalah. Ayo. Noneno. Ya. Rukuni slampu niku Pisan apa, Nduk? sahadate kang angka siji Kang angka loro salat ya. kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindakno poso. Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna. Nah, sadurunge sampean nembang lagu pepeling, ayo matura dhisik marang keluarga ageng Bu Sri Yatmi. Lan ugi Pak Yayan, Pak Rasa, sampean wis dipiji sowan ana ing dalem kene kira-kira arep matur piye? Nggih, ngaturaken matur sembah nuwun sanget kagem Ibu Yatmi, Bu Yatmi kalian Bapak Yayan, Yayan, Pak Pak Rasa. Rasa. Sampun. Heeh, wis. Nggih, ngaturaken matur sembah nuwun sanget sampun nimbali kula kalian Bapak Yoyok sak rombonge mugi-mugi tansah pinaringan. Sik omong aku rumangsamu bakul soto ngono apa piye? Bapak Yoyok sak rombongan kok sak rombonge lho. Mboten beto rombong, Pak. Ora nggawa, ora nggone truk kok ora ngawur. Bapak Yoyok sak rombongan. Betul. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat slamet wilujeng, tansah pinaringan kebahagiaan seger waras awet leh momong anak putune. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun, rezeki ingkang kathah barokah ora lokaning malah kebak. Amin. Ndongakne kagem almarhum Mbah Sarni sing 1000 harinya tepat pada hari ini piye? Nggih, mugi-mugi Mbah Sarni. Saged napa Pak lek pun sedo napa doane diterima di sisi Allah. Amin ya rabbal alamin. Semoga berbahagia selalu di sana. Amin ya rabbal alamin. Apa nek? Teng mriko mboten nanggap dangdutan, Pak. Apa enek kok iku ceritane kaya ngono kuwi? Ora ana kono dangdutan ora ana. Eneke disko kono ki malah. Nggih. Ya semoga-moga tentrem, rahayu wonten ing kasuwargan, putra wayah sing ditinggal pinaringan kekuatan lan uga santosan iman. Ngono ya, Nduk? Nggih, Pak. Amin. Monggo diaturake pepeling karya Abdi Solo Ki Haji Anom Surata dening Niken Salindri. Oke, yuk dados. La ilaha illallah
Ana nggih pemanasan dhisik. Enggak sih, Nduk, Cahayu. Nggih. Menawi sampun rawuh, monggo Cak Mio pundi menika, nggih. Wah, engko sik ngaturake ibu-ibu saka apa? Ibu-ibu waria jenenge apa mau? Iwamam apa? Oh. Iwama ikatan wariane imam. Ayo, sik, ampun munggah riyen. Support dhisik. Nggih, ngunjuk-ngunjuk riyen. Ayo. Sami ayo. Yo serampat ae, Cak. Ayo, Cak. Yo, nggih. Tapi ayo, Cak. Mangga, yuk, cacaos. Rabbil alamin wilujeng dalu Mak Cangik Yuli Mbuk. Inggih, sugeng dalu Mas Mio. Alhamdulillah. Wah, siap nggih, Mas. Pangestunipun. Nggih. Jenengan daleme pundi to, Mas? Lho, celak riki. Oh, nggih to. Ngujur iku mawon nggih. Ngujurin apa? Jenengan lho, ngujur niku desa. Oh, namine desa. Nggih, jenengan wau sakjane pun kula cekelne pitik. Atik ora mampir. Oh, ajeng jenengan masake. Mboten mengke nek jenengan dugi tak culke nah kok. Oh, iya. Wah, jan ngapunten dereng ngertos kok ya. Lautan manusia luar biasa nembe dugi wau duk 1 kilo ke kanan 1 kilo ke kiri Mak Cangik. Luar biasa sing bakul sing nonton antusias luar biasa. Tepuk tangan buat Anda semua. Nggih, tangan. Mugi-mugi ingkang sami rawuh pinaringan sehat. Kathah rezekine barokah donya akhirate Allahumma barokai sholawat sholatullah salamullah ala toha rasul sholatullah salamullah ala yasin habibillah sholatullah salamullah ala yasin habib. Niki wawon rumaos kula nggih enten berjanjane mosok aku sing nyanyi kok ora ditabuhi apa ora sing ngamplopi ngono apa? Mboten. Lah ngenteni dawuh komando saking panjenengan ya. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi wa kulli mujahidin lillah bi'alil badriyah wa kulli mujahidin lillah bi'alil badriyah. Allah shollu ala Nabi Muhammad. Jan alhamdulillah barokah nggih Mak Cangik. Amin. Mriki kompak sedaya. Nithik ora sandadak dikongkon kabeh padha madhep rene iki.
Lah nggih wong piyai mirsani wayang mesti madhem mriki ngoten. Lah nika enten ading pager madhem mriko sitok. Woh, nguyuh. Nguyuh. Nggih. Piyambakan apa enten kancane jenengan, Cak? Niki wau mboten namung kanca. Terus sak rombongan sing biasane mbleh sapi teng riki niku lho. Sak rombongan. Wah, nggih. Nggih. Lah niki ingkang cok bakale nggene pabrikipun nggene Pak Suroso ugi Pak Yayan luar biasa. Nggih. Lah iki. Dia. Oh, nggih. Lah nek mboten enten setunggal niki, oh, lah sing mbungkusi daging-daging niku kamangka beberapa kontainer neh kirim teng luar Jawa ugi teng luar negeri. Nggih, nggih. Luar angkasa. Lho, Kowe iki kok nganggo bringos? tak kira ora mbok celuk. Lho, iku umpama ora aku sing nyeluk, diceluk sing gawe urip. Lah kae Mbah Mudin malah bener. Lah nyapa? Pangapunten niki brengos niki lho sing gawe. Ben ketok mundak bagus. Bagus piye omonge bose Pak Nyapa? Rasa. Piye? Wah, jan kaya celeng. Ya sik apik celenge. Lah wingi nek tak sawang kok kene ndak mundak bagus lho, Tol. Kowe ning kene bagian apa aja tol to. Lah piye? Nyeluk ki sing apik ngono. Pentol. Pen ngono apa? Oh iya, pen. Letol ku ngarepe apa? Iya, ya. Pentol. Pen. Kowe nek ning pabrike nggene Pak Suroso, nggene Pak Yayan ki bagian apa? Kene iki ya genahe kuwabeh naren aku apa bagian? Konsumsi. Oh, bengi iki bagian konsumsi. Sing nyekel konsumsi sak donya. Engko Pak Cahya Kuntadi Pak Dalang iki duwite sing nyekel. Wah. Pangapunten lho Bapak. Sia, Awake sing dhewe bayari Mas Yoyo. Sing bayari Nek mboten sing bayari Niken Salindri sapa? wah, kowe. Ora no. Lah sapa? Gablek ya ora kok. Ya bose kok ya. Wajan. Mas Meo, Piye? munggah ki mau dirasani sini ngemper. Nyapa? Dagelane elek-elek. Karo dene Tol, nek dagelan ki bagus, kuwi dene bintang film. Ya ning anu kok cara dirungokne ngono kuping sumuk. Siji dagelane untune 2 depo. Kuwi untu apa garu? Omongno ora ngerti Iya, spesiale wong untu monyong. Dilane lho, itu ora 2 meter. Piye? Wong untu monyong ki apa mencium irung-rung kenek lambes mak. Nah, sampean ku nanti sawah, bajak, iki lho cukup untune. Asem. Alamat bengi ki engko awake dhewe ora leh wedang. Lho, Ya sirewang done kene kabeh iki. nek Tapi sing- wingking aman nggih yu. Aman ngoten niku pun alhamdulillah. bagi tugas ngoten niku. Nggih, nggih, Cara nggih. teng kantor pun sip-sipan ngoten. Ya niku. derek tetep pangan, Mas Jange. Nggih, Mas. Kula nembe sepidah sowan wonten Simbatan. Nggih. Kula biasane diceluk wonten Israel, Lho. Palestina. Sik to. Kowe iki lho dapuk apa? Wing kene iki ndagel ning kono arep ngempakne roket ngono apa piye? Lah aku keamanan lho. Weh, Ora keamanan. iki wasit Eh, perdamaian. kowe kan ning pabrike Pak Suroso. Nah. Aku jakan kerja rono. Kowe apa klebu? Lho, Nggone Pak Rasa iki lho, pabrike nampa wong ganteng-ganteng cara lanang. Wedok ya ayu-ayu. engko tak dandan sing banteng. Karyawan nggone iwak dandan iki. Lah ben bagus jaremu golek sing ganteng. Ganteng apa pinter? Lah kudune ki ya ning nggone iwak. Masane iwak ki ya minimal ki ya rapi tok. Oh iya ya. Kalau minimal duwe irung. Lah kowe iki ora duwe. Ya iki apa ra irung? Kuwi Tumor. tumor ngono kok. Lah terus dioperasi. Lambemu, Bos. Aku nek umpama daftar nggone Pak Suroso ngono terus carate apa? Syarate Heeh. ya aja ganggu minggir kono. Waduh, Amel-amel omong kowe ndagel ae. sing duwe omah iki. Ya dadi ganggu ae wong. Kowe ndagel aku tak mulih. Nanti wis bayarane. Ya aja mutung kok ya. Ya alhamdulillah. Nggih. Iki 1000 hari nipun, Mbak 1000 Sarni. harinipun pripun Nggih. Bapak Sarni? hari almarhum Mbah Sarni. Kowe ndongakne apa kalih pripun Bapak Sarni almarhum? Almarhum kagem almarhum Alah, Wes ya, kowe ngundang aku.
Kene iki tanah ora iso muni mbok kon. Nggih. Iya. Ndak nikan ketake cara kene kalireng. Luwe biyondok perjalanan jauh to. Nek kedae ndok disigar, ndok utuh lep. Iya. Kabeh lep. Heeh. Nggih. Kowe ndongakne apa kagem almarhum? Kagem almarhum. Almarhum. Yenange suwargi ngoten. Suwargi Mbah Sarni. Mugi-mugi dipun tampi akmal saenipun. Heeh. Mugi-mugi dipun lebetaken swarganipun Allah. Amin. Ada irih men basa si aku simuni. Apa simuni wong elek iki kok ora amine si banter to? Kowe ini ndongakne kok mung sithik. Sithik sepenting rak ya kabul. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kiai jebule. Lho. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. La haula wa la quwata illa billahil alil azim amma ba'd. Shallu ala nabi Muhammad. Ing pangajab mugi-mugi almarhum pripun Bapak Sarni saged mancing kasuwargan jati Allahumma amin. Jenengan sami dirawuhne teng mriki kasuwun berkah doanipun Allahumma amin. Mugi-mugi pripun almarhum Bapak Sarni ugi keluarganipun pinaringan ayom-ayom tentrem Allahumma amin. Aku tawar kono. Iki sinden apa pageblok? Nyauri amin. Amin. Lho semangat kok malah ngedoh nyanti. Kowe iki rene lho, Tol. Aku wedi ya. Lah wong sinden muni amin kok. Sangka ikhlase. Amin. Kuwi iki campur antara muni amin karo pas kebelet. Ngono. Lene ya lho. Ngapa guyu, Bu? Apa lucu ya? Kok lucu? Yo. Kowe balik bedal. Kowe renio wingi ning diulek ibu-ibu rumangsamu. Aku gatel perkara brengos iki. Iki pamane di dalam iki aku ketekon. Nek mlebu nggone Pak Suroso kuwi syarate apa? Syarate siji. Piye? Urip. Terus loro? Loro kudu pinter. Dadi aku kudu luwih pinter timbang kowe. Ya no, kowe kudu pinter karo iki karyawan 80 tahun. Oh iya. Ning gone Pak Rasa 80 tahun. Tesen, aku tesen. Pak Rasa, kula tes riyen. Calon karyawan untuk 82 penyembelihan lembu ukuran 8 ton. 80 ton iki sapi apa drim? Nggih. Apa bedhekamu apa? Waton isih ning alam donya ngono iki. Karuan pira bobote bulan karuan lek ku mikir to. Aku ya bingung irene pisan iki ya iki ya. Lah dalah. Lah bedhek ya apa? Nah niki lho, nuwun sewu niki dalah enten ingkang kepareng mundhut lelagon mekaten. Ing antawisipun menika wonten Pak Sutar Simbatan. Nggih. Ngersakaken pepiling gubuk asmara kembang rawe. Jenengan kula golekne kanca, nggih. Panjenenganipun Mbak Birgita Ayu, Setiani sarjana seni. Nggih. Men jumeneng tukung-tukung coba kaya ngapa ngadeka cayu ngatane. Birgita. Ya. Oke. Kita tampilnya Virgina.
selamat malam Gendok Ayu Birgita. Halo Mas Mio. Alhamdulillah sehat ya Nduk ya. Sehat. Wajan. Kae konokane ya disopo kae. Halo Mbak. Ya. Aku pentol. Mbok yo lek brengosan ki mbok dipotong sing rapi kenakane iki lho. Lho, kelakuane. Kok kaya Kene iki ngono. jane apik ora dibrengosi ketok ganteng kaya Arjuna. Alah. Arjuna bertendang Iki mang selek. apa iki mang tumor? Irung. Jare mang tumor iki wong Yo nek tumor. mau diarani irung ya kutil ngono bute ya ketok. Nang mlenting ngono kok. Nggih. Nggih. Oke Mak Cangi. Menika pamundhutipun gubuk asmara. Nggih. Mergo Mbak Birgita ini sampun kondang dados Ratu Gubuk Asmara. Iya, bener. Oh, ratu. Mbak Birgita dados Ratu Gubuk Asmara. Betul, nggih. ya. Niku lire pripun? Loh, tegesinipun ingkang paring jejuluk niku malah penggemar-penggemaripun. Mergo menawi Mbak Birgita nembang Gubuk Asmara niku sing mirsani sami remen Oh, penggalih. ngoten. Walah tiwas angen-angenku niku nek Mbak Birgita sobone Gubuk Asmara. Ya mosok ayu-ayu ning gubuk to, Mas. Iya. Jan. Menik-menik kaya benik tek. Ya. Ya dibawani Mbak Birgita Ayu coba kaya apa. Ya. Kaya bojoku Mas Meo. Alah wong bojomu loro ae guwing kabeh ngono kaya. Lah guwenge urip. Nyingkar nyingku Lah ngene iki lho Wah, apik yo. swara ki. Omong ora ngagek nih. Lah ngono Swara kaget ki wong. apik ki ngene iki. ya kuwi kas cengkok gubuk asmara Kasih Birgita Ayu ngono. ngono. Kalau tol kabeh ki kudu gawe ciri khas. Lah kowe metuk ciri kabeh. Lho. Ora nek kasih ya. Mboten enten. Murah. Ngono kok diagel omo ciri kabeh, irung ciri. Lambe ya ciri lambene kae. Ayo. Wis jane Mas gak usah dibolo ya kae ya. Lah piye ta ya? Wiwitane nyingkar nyingku Kowe aja nganti kalah. Lingsem. Aja nganti kalah suaramu kudu apik. Lingsem. Ayo. Aku munggah. Dose parasa kok ngalih ki ngapa ya? Lingsem yang. Lingsem. Heeh. Aja nganti Lingsem. Allah. Yen Keli Alah kemutan kok ya. Kemutan. Lingsem Yen Kemutan. Kemutan Oh ya moh kalah kok Nduk, moh kalah. wis apik ya. Cengkok kecengkok saka laut kidul. Bijine minus lah. Anu. Lelampahan kang Mas, Eh, nyuwun sewu. Bebile niki penontonnya kathah kersane ketinggal sing mburi lungguh sing arep ngadeg. Lho, wale. leh ngomong ki kuwale. Lah akeh lho kok ngesakne ora roh nikah salindri. Ya, nggih. Mboten ketinggal. Lah iya Pak. nyuwun sewu nek ngomong ki aja diolak-alik. Sing ngajeng lungguh, sing wingking mulih. Lho. Kuwi kok dadi radu kokmu wis ya. pun disembadani kali Pak Suroso mamine Nggih. bludak mboten cekap wingking mriku sampun wonten layaripun. Alhamdulillah. alhamdulillah. Sebodoh kok Mak Cangi nggih. Nggih. Ya, Nduk. Layar terpal tadi kok. Tresna tulus nadyaning gubuk asmara. Tobat.
diarani becik. Pun gadah garwa bojo. Lho nek tekon ki yo gak ngono. Kepiye? Nduk Cahayu Birgita. Dalah, Mas Rio. Sanika panjenengan posisi engkel napa double? Kok engkel apa double iki piye? Maksude dhewe apa wong loro? Oh, single. Oh iya kuwi lho maksude. Oh iya, single dong. Oh single. Wah, jan Oh, bejane sing sing duwe. prawan. Iya ta? Ya wis, Lho. tekok tok. Ayo. Mangga gubuk asmara Dados. Yen liwat aku kelingan kebekae biyen tak geleren ning cagak kebak tulisan warna abang tanja isih perawan jenenge gubuk asmara biyen kae tak gandeng tresna tanpa bental tanpa kuasa bata putih ke taman asmara gubuk kae nyimpen wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kepiye tengah angin nganti kaget rina catatan sak jroning ati catat ngumpet saya berhati aku kowe dadi jarwa tak
sampun kantor Mak Cangik Yuli Bu. Menika Birgita. Nggih. Lagunya Gubuk Asmara. Nggih, wajan. Nyuwun sewu lho, Mak. Inggih, pripun? Dalu punika informasi yang saya dapatkan ugi karawan bintang tamu putri ingkang kondang kaloka nggih. Sinten menika? Lho, nek boten kinten Agnes Monica napa sinten ngoten? Oh. King Jakarta. Sapa to? Bintang tamu. Cacahe 10. Lho. Kok cacahe ana 10? Sing siji Mbak Niken Salindri. Iya. Kuwi asli bintang tamu. Lah Sing terus? songo. Kuwi Kelahiran di kelahiran kono lho. Dung Banteng. ngawur rek. Lahir Dung Banteng digedhekne ning Bung Cina. Bung Cina kuwi. Ta ya. Ya, Nek apik-apik. menawi ngaten Mbak Niken keparen jumenir yen ngaten Pak Cangik nggih. Inggih. Nggih, Mbak. Nggih, derekke spote tindakipun. Ayo kasih semangat tepuk tangan Mbak Niken Salindri. Nggih. Tang. Oke, yuk, dados. Hei. Dados. Nate petuk karo Cak Miyo ngeten iki. Sampun, Pak. Lah, karo Cak Pentul barang. Dereng lek kalih niki. Cak Pentol. Mu pentol to. Nggih. Tak kira pentol. Masa urung karo aku kan kowe? Urung? Ya seminggu kae. Apaan sih? Apaan sih? Kamu berlalu dengan aku. Aku wis tau ketemu bareng to mbek sampean nih. Mungkin kae aku mbok ambungi. Ye! Sik ta. Lamu hek apa aku ke sejenis anu ingone omonganmu. Jo fitnah ya. Ora, karena nanti ketemu sampean lali. Wilujeng dalu genduk Niken. Iya, selamat malam Om Mio. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Panjenengan Saiki kelas gimana? piro? Sekarang sudah kelas 2 SMA. Kita terakhir ketemu itu waktu aku kelas 3 SMP. 3 SMP, Iya. sakniki kelas 2 SMA. 2 SMA. Sudah 2 tahun kita tidak bertemu. luar biasa. Kamu kangen sama aku? Iya, Cak Nduk. Mio? Lho ngene iki lho Oke. tol. Dadi piantun kiki nek open karo bocah Nah, cilik-cilik. Lah iya tanah. Ketemu ki sing apik. Sing apik. Suwira tau ketemu ki kudune menyapa dengan baik. Ora kaya sampean Mbak Niken. langsung fitnah. Aku tau ngambung sampean. Lah Mbok kae. kira aku ya apa? Kae nang panekan kae mak sengok ngono. Oh alah. Sik to. Pas ngidu Oh, wae alah. lho Nduk kowe. Mbok menawa kowe pas ngidu kenek kono, ngono. Iya idonono. Tanah iki asbak. Ora oleh nesu, wong lanang nesu mati. Ora oleh nesu. Ane Mbak Mudin. Wah, Nyarne. Mbak Niken. Apa? Sehat selalu Cahayu. Alhamdulillah sehat. Sampean piye? Aku ya. Yo ngene iki. Wis ora tau bener ta, Tol? Aku salah terus. Lho karo wong ganteng kaya Mas piye kabar? Lah kowe piye? Lah piye? Nek karo kene penak. Lah piye? Kabarmu apik ya, Nduk Niken ya. Alhamdulillah saya Om Mio. Sampean piye? Alhamdulillah padha-padha becike Jono. Alhamdulillah. Ya muga-muga tansah seger kewarasan. Amin ya rabbal alamin, Nduk. Niken. Jane renek sing ganteng wong loro iki. Tenan, Biar. aku ya gak terus pilih-pilih iki apik, iki elek apa iki elek iki apik ora. Terus? Ning padha eleke. Ya timbang. Aja terus kowe ngomong anak wong ganteng terus sing ngomong ganteng ki lho sapa? Oke, gosok we, ha, oke. Ibuku. Ibuku tok, ibuku ya maksa. Ah, Ibuku Mbak Niken ning kowe maksa. Arep muni elek ya anake dhewe.
bar muni ganteng kuwi wae terus game lho. Apa kuwi? Lho ibuke bar muni ganteng terus mutah kok Lho. langsung. Nduk. Ya. Pun dangi mak cange Yulimbo. Nggih. Ayo nduk nembang sing Nggih, apik. napa, Pak? Ha, coba saiki ngulon parane nganti jujuk ning parahyangan tegese engko lagune Bajing Loncat. Aku percaya yen sing jogeti jenengan mesti sangat luar biasa. Nggih, Pak. Untuk bawahnya, Ya. ini bebas jenengan boleh memilih arep nyoba pangkur Semarangan boleh utawa apa wae boleh. Ngono Oh, kuwi. gitu. Nggih, ngono kuwi. Barometer pesinden Indonesia menika. barometer. Pak Yoyo. Nggih. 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 Nggih, tirase jenengan kula kan jajal pangkur Semarangan, Pak. Oh, oke, jajal. Kira-kira anu iso ngungkuli mbokmu apa ora lek bantere genah banter sampean, napase landung sampean. Aku percaya yen sampean luwih tetek, luwih dadak, luwih kulino, wo, mbokmu genah wae tak ijolne bar kuwi ta. Maksudnya lingguhe tak pindah rene ngono lho tak Oh, ijolne. lungguhe. Oh, jejer aku berarti, Pak. Oh, jejer Ya, awak. Iwak sarep tak musuhne banci-banci kengkeng. Oh iya, aja kakek ngomong sampean-sampean iki. Ora aku ora omong. Aku omong ya percuma. Lho kan kenyeh. Wis diomongnya aja omong iku ngesakne iku lho. Iya. Ayo. Ayo coba. Pak niki nyoba nggih, Pak? Mungkin Nyoba, nek Rama. mboten nutut piye, Pak? Ora masalah, mau tak sambung ya nutut. Ayo, nggih. Mingkar mingkuring kara Jan. Suwantene sae mak cange. Ha nggih, Pak ya. Saestu. Aja omong Mas Mio. Napa? Ora ana omong. aja omong tak kekrek tenan lho. Akarana karanan marati Awas, ngati-hati ngambah nada tinggi, konsentrasi penuh, tarik napas yang panjang. Yuk, Nduk. Alon-alon. Terus tarik napas. Iya. Heeh. Iya. Tepuk tangan. Rol Tepuk lanang. tangan. Ah, kuat tenan lho. Wah, jan elok tenan bocah iki. Nggih. Terus ki abot iki. Gen cengkok iki munggah neh rawani, Nduk. Mantun, Pak. Ayo coba, ayo. Wah, kaya mbokmu ngono kae, ayo. Baleni. Ah, jos luar biasa iki. Lek kono enek son horeg ya iki lho sinden horeg ya iki. Yanter suarane. Terus Nduk. Sinopo sinu karata
Tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Lagi pisan iki nyoba tembang Pangkur Semarang, Nduk. Lagi niki, Pak. Perdana niki, Pak. Pisan tapi langsung sukses niki luar biasa loh Mas Yoyo. Nggih. Sok neh nembang iki Pangkur Semarangane cakepane Dimas Niken Salindri. Ah, asine wampun arep kula jajal niku, Pak. Tapi kan kula tasih ajre. Dadi Oh, ora masalah. Sok lek Pak Roso dadi lurah sok genti ditokne kuwi ya. Amin. Iya, nggih. Saiki bajing loncate sampean arep pelok apa Slendro? Ayo. Slendro. Slendro sing cara saiki lek sing pelok kayak nano neno ya nono ne. Jangan yang itu, Slendro saja. Wow, sing kekinean. Oke, siap. Ini saya menjoget toh, Pak. Apa? Sampean joget kene genembang. Oh iya. Sampean fokus terhadap tariannya. Iya. Tol. Ini peluak-peluak Kene joget. Nah, kono ngoglek diesel. Mulai bae. Mulai. Heeh. Ojo ngawur Lah engko sing ngendum amplop sapa? Kula nang omahmu. Lho Ngapain? Ya ora apa-apa. Tak dadekne Apa? Nang to? Pokok sing tak pakani, tak ombeni bendina. Ya ora. Weh, Ya kaya kirek. jebul karo kireke si api kowe. Apa iya to? Puaseh kok, Nduk. Ya ora. Apa terus lek dipakani diombeni terus dadi kirek? Gak oleh mending ngono. Sampeyan ini tetap manusia. Manusia, tapi berarti kirek kuwi. Nggih. Ya, Kados pundi solahipun genduk Ayu Niken Salindri ingkang dipun anti-anti sedaya masyarakat wonten ing tlatah Simbatan. Nggih, siap. Nggih. Ingkang mirsani pun jomblo kali jaduman. Kok ngono ya. Nggih. Roh apa? Paga, yuk. Ajing loncat. Oke. Yo. Oke.
Manggala. Cuta saka sari buah bisa. Hereng, yuk. Biji. Tepuk tangan untuk Niken Salindri ya. Multi talenta tenan. Piyantone ayu, suarane apik, jogete nggih becik. Ah iya. Isih enom pisan. Aku ki andekno duwe adik isih SMA wae kok meteng. Lah iki lho. Lah lek didik piye sampean kok iso kaya ngono? Anu lah ngendikane mbahku malah beneran, Nduk, ndang oleh hasil. Iya, nggih. Ngoten niku mesti enten tirakate tiyang sepuh prihatine wong tuwa sing anjalari bocah niku dadi ketrima uripe kaya Niken Salindri ngoten niku. Mekaten leres Mak Cange, yang saya tahu tidak ada anak hebat, yang ada hanyalah anak terlatih sing mari hebat niku donga wong tuane. Nggih, mila saking menika. Mula ya gendho Niken karo wong tuwa lho, bektine mboten umum. Luar biasa. Ngantase jane ya wis ngerti dhuwit ning ranate ngurusi dhuwit ranate gendho Niken kuwi. Niken niku mboten ngurus dhuwit. Nggih, sami ta bojo jenengan? Wah, bojoku paling pinter kok. Oh ning nggon cepitan dompete ngerti. Ning sabuke dipelurut ya. Nggih, wajan. Nggih, nggih. Niki wau jenengan ngendikane yen tol pagelaran wayang kulit niku luwes. Nggih. Dipun iseni dangdut nggih masuk. Tayub oke. Tayub nggih oke. Klasikan oke, Klasik jaranan oke, oke, qasidah oke, sembarang oke. Toprak napa mlebet niki? Ya. Lho napa-napa mlebu. Toprak ludruk saged sedaya. Luwes sedaya. Nggih, nggih. Cobi nggih Mak Cange. Ning nuwun sewu kan niku tasih enten mbak-mbak nika dereng tampil. Oh, Gendut Niken niku adus keringet ben istirahat dhisik. Ngoten. Nggih. Kalau wis ngilangi lho ning jero lho mesak. Ya. ngesake. Dadi nyuwun sewu nek jenengan wau beto nenem katahe Widuwati, kula nggih beto kathah, Pak. Oh nggih. 9 pasukan bal-balan. Ya kae ndang ditokke. Heeh. Kepareng jumeneng sepotipun hadroh malih, Mas. Lho. Hadroh. Wah, lha iki anake anu kok. Biasane nek nang omah ngaji nek ning kene toke dandan wanita. Lah ya. Lah niki mestine lek iso anu nika to
cara Jawa Timuran ngoten nika to. Nggih. Bedayan ngoten nika lak iso to. Oh ya. Nggih. Sepote bedayan. Mbak mriki lek ngaca wis ngilu wae. Wah. Nggih.